tumita muhung dermong lakoni aja nganti diresiki ben ngene malah mening guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karben gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengke. Waduh. Wo sayang istri sayang anak. Oh ngaten nggih. Nggih. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh ngandut. Nggih ya lah niku lho. Nggih. Nggih, bobot putra kepinten? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. Kok SPG. Saya ora tau bener to aku. Iya, ambek rupane kaya ngene bojoku ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Maksude mestine kesawaban anu wahyune barokahe. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Jak tanggapan nggih kerayaan yoga, makane tak kek omah tak kancing. Mbah Kongi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambi. Anu Mas, sampeyan mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor Munggal Tor. Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh kok wis tau petuk to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah Tor. Iya. Kita serampat ya, serampatnya. Yuk. Sik. Tak kendangi. Weh, lagi iki. Ya CTCI lho iki pian iki. Oh tenan apa ora gamane? Wow. Iki anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah.
Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki mundak lemu ya. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes pun pepang kula. Lho, berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine mau Magetan. Medion. Nek sapa Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. Kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Sapa ora? Iso apa ora? Baleni nek. Lah ora iso. Ngadeg, ndodok. Victor, sikile lenggah, lurus. lurus, langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sapa ora? Sopo ora? Ya panggang ini sik. Lah. Lah mong Victor apa ora gojelan tangan iki? Lho, sawangen. 1 2 3. Lho. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delutun. Alah. Panggah gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lha ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah, kula niku duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Nah, Sip. luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan Tok bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia Ya. niku jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Ojo ngenyek lho, Victor iki adik tingkatku. Lah. Dadi mau gimana pun tetep unggul aku. Les mboten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu, Mas. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Guasak. Iso ora? Yo ora tau ukur aku. Goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki ke sapa? Lho, mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Nah. Ayo. Iso apa ora? Lah satu pohon ini pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho. Aku Ora medun aku. Lho. Ora leh nesu. nesu to ya. Sabar. Lah kok gur iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Weh. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku emang ngono. Oh iya. Dalam akhir-akhir ini kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus nggih, dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom agek siji. Ayo. Baskom. Alah, baskom agek kemen siji. to. Alah. Mangkok. Mangkok. Tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Amung siji tok nek aku lah mbok 10. Sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah, kuwi tok paling. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus Wajan. wajan enake. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Aku nesu. Ora oleh nesu innallaha ma'asabirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, nah iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pito, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok Njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyinggol blangkone. tanpa nyinggol blangkon. Oh yo ngono. Ayo. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter kowe. Alah, kowe kok malah Ora mlebu iso. jero blangkon. Malah dadi kuro. Ora iso to? Jenengan napa saged? Iso. Carane nganggo kebatinan, Mas. Lho. Oh iya lho. Wah,
Wis tak cekel. Bukaan. Mosok to? Nyekel duit 5.000 tanpa Isi. nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Nah. Ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kowe? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Bu. Lho. Duit pironan kowe? Asli to, Mas. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret ya aku 5.000 kono ngeketan iki. Kalami. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho, Mas. Kalami bawa pisan. Nyuwun sewu lho nek ngeten-ngeten Ya, iki ya. nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo, Mas. Oke, siap. Wah, kilon. Duwike kilon. Kayak rosok apa sih? Dang. Anakku sing cilik kelas TK ki TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta, Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Joh. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok samani piro? 2 yuta, Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh. Piro? 4 yuta. Boh. Nek rantek Jewer ndase, sop kupinge. Bocah kene yo. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Lah kowe mau duit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Deal. Yen kalah 200.000 gorene. Ya. Otok-otok kunine. Kodok. Ah. Suara. Ya kodok no. Ah. Wah, malah penak ngene tuh, Nggih. Kandhani yo. Nek udan-udane ana swara, Kodok no. kodhok. 150. Dhuwit karo kodhok milih. Kodok. Ah, ngene. Centong. Es. Jare entuk kodok entuk 50. Lho, lah iya to. Otok-otok. Dadi pertanyaan, jawaban kudu kodhok. Ya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Balik, iya. Yen kalah 200.000 gorene. Ah. Heeh, otok-otok kunine. Kodok. Suara. Kodok. Teo-teo blung suara. Kodok. Dhuwit karo kodhok milih. Kodhok. Ha iya Ah, gorene ngene. dhuwite 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah kok 200 gorene no. Anu Mas ya duit kurang. Kok Mas? Ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Nggih. Anu enten bapake, Nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Tetembangan. Oke, Nggih. niki ditegani. Slamet. Winginane dhuwit materi ngene iki mung dagelan bablas ya. Heeh. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus Pun. mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Pripun? Sing bawa gantian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Rasudi. Untuk kemajon. Untu kowe ora ngerti spesiale wong untu monyong kok. Lah kok iso? Apa mencium ngene irung-irung keneke lambis mak. Wah. Alah genep sesasi yo krowok cangkeme. Yo. Apa? Apa weh? Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Yo. Pamintaku Ape. Elok jan. Elok. Nimasido hasik. Tok. Rasa. Ngetes kendang. Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, atuh. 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 Bocah iki bokonge ning ndi, Cah? Yo nang kene. Kegedhen klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diarek. Kok jago? Suaramu apik men lho. Lho ya ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Kok kene? Ya kok kene to kok ya umume lho. Iya. Ape. Mung gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok. Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Di pangan garangan. Dipangan. Adi kira kintel kono apa kok ya. Sekintel. Lanjut. Ke.
ing sarina sawengine datan kinggang sarambon tene sapa lamun adot caketing ati hati-hati mundur nek wong golek kodhok Mas Heru golek kodhok yen cedhak tansah mulak sida asetu mbok lambene iki biasa ngono lho kaya kloset modele dhewe-dhewe lho tor pindho mimi lan mie ayam aduh yo mintuna hayo nimas barengan tepi wajib sida asebe praya Jaipon. Nganti kaya manuk kena pulo cinta iku dikapak-kapake manut monggo dilanjut tresno iki aja nganti trucut zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng nika Dik niken sik aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu turung kowe wis nesu neng kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan oh kalau wes kok genuk ae saking penake kok aja macam gunu bal bekel Dik niken Dalam mau milih wong loro iki milih ndi ora milih kabeh. api malah sip malah sip Padha jembuke. lho jembuk apa jembuk Jembuk iki padha mine, Mas. oh yo ora Iya, kok iya. men nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho apa Oh, lah ngadeg kuwi ngadeg tanpa gocekan Yang piye mau piye? boleh dik lho 1 2 3. Lah. kok mau enak ya Ngono kaya apa jenenge waktu terbalik ngono kae lho. iya kayak kucingnya Cina ning bakul kain lho ngene lho Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. betul Kelebihane apa gak enak iso cintai dhewe lho sangat Dek niken dalam suasana pun sansaya enjing Nggih. wajan lho weh lah kok kaya coba maku coba kayak piye Mas wajan weh Mbak Niken Dawa. wah anu bar tumbas kirek nggih lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya Ayo njajal to gandeng roman ki. coba anu ditemokke sampean kok kene sampean kok kono culno sik kodhok Iki ngorek kok kono. tuk kodhok ngorek Mas Suyat Mojo punang pinanganten ora ikhlas asana bui ralilo kita iki kan perang oh iya peran sip wekdal punika wanjinipun Suyat Mojo punang pinanganten Dauk Atmojo niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Iki aja. Manten kok ngarep Ndi? bacokan ngono.
Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang gantal. Bae Mas. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah. Ya ki panganan. Balang-balangan sampun, balang-balangan sampun winko mbok lho gedene nggur sak. Atos kuwi. Sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Sarehne manten milenial. Sing sungkem mboten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah iya, nek aku sing sungkem perang balik asale. Ki sing sungkem manten lanang modern. Modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Lek Mas Hop gak sida Mas mantene sangklir. Ya ya bener lho wing ngideg ndok lho ya. Lha yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang dideg. Habar yo sangklir. Wis karek sitok bayi dak ilang lho. Ki masa sitok. Entek iki. Karek sitok didak wae. Weh ta ya. Yo. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Victor? Ya monggo. Monggo, Nah. Apa sing pelok bebas lecek? Monggo. Pelok. Cie Dik, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Yo nyeluk yo wis. Ya Yo Dik. iya to. Lah iya bener to. Lah ya Dik. Ya. Ayo Mas. Apa? Bebas. Sing gampang ae jambu alas ora apa-apa. Jambu alas. Sing gampang ae. Wis. Duet. Niken Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik to. Adik, kuntik bogel, kemasan saset, kecil balita, anak jurik. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangeten men. Napa to, Mas? Wong ngerti sakmene lho lek kok dikon ngempul. Mosok ngempul. Kon ngempul barang. Wah, kuantem gong. Tapi Dek duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul. Ngempul perenang. Yuk. Ayo diaturke. Jembalas yuk. Nggih. Ya. Jambu alas. Terus kan Kowe nek pacaran Joko kebanteran lho, Sek. Pengaruh ning swara. Ora. Aja ngrungokne grum cecer ya, Sek. Wis ngeslong itu. Ngeslot. Ya. Kledang kae teko pranyata janjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali lon-lonan sing kepenak. Katur para penonton ingkang tak silenggah wonten ing Desa Kemloko Legi. Aja kemaki tor, biasa wae. Kaepret pisan wae.
yo ngentenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma papujanku meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni lumrah sinden suarane entek iki lumrah ya ta nek jare emang dilokne Mas Herman ngeslong aku ora tau ya mesti ngunangi Mas Heru suarane entek kok ora tau aku ya yo mergo ora iso ngeslong mung lho nah aku selalu fit to iya eser ra ngombe kok aku iki status ning karaoke karo emotikone banyu crot ya entekno kledang kae teko pranyata janjine datan citra saumpama aja lali kaleku tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah ngono terus luar biasa. Besok isih ning Nganjuk neh, masih Nganjuk dan sekitarnya. Besok kari glinding tok besok. Mbok cecak omah banget tok Werungotok Bulak Mojo. Kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isuk-isuk. Mergo ya sekolah malam Senin besok iki. Biasane 3:30. Sesuk bare jam piro? Ya jam 6 lah. Jam 12 kok Covid kae lho. Yo Mas Mio, tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggahke sik. Serampat. Yuk.
diresiki lho. Aja nganti diresiki, ben ngene malah mening, Guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karben gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengki. Waduh. Wo sayang istri, sayang anak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Heeh. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh, ngandut. Nggih ya, lah niku lho. Nggih. Nggih, Bobot putra kepinten? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. Kok SPG? Ah, saya tahu bener to aku. Iya, ambek rupane kaya ngene bojoku anu ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Maksude mestine kesawaban anu Oh. wahyune barokahe. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Lho. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Heeh. Jak tanggapan nggih kerayaan yoga, makane tak kek omah tak kancing. Mbah Kongi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambik. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah Tor. Victor. Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh kok wis tau petuk to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah Tor. Iya. Bisa serampat ya, serampat neh, yuk. Sik. Tak kendangi. Weh, lagi iki. Heeh. Ya CTCI lho iki pian iki. Oh tenan apa ora jamane? Wow. Iki anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah. Saya tambahi bangun dasar ayu Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki kok ndak lemu ya. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes pun pepang kula. Lho, berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine apa Magetan? Medion. Medion. Nek sapa nek Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Sapa ora? Iso apa ora?
Baleni nek. Lah ora iso. Ngadah. Ndodok. Victor, Sikile Kolega. lurus. Lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sapa ora? Sopo ora? Ya panggang ngene sik. Eh, Lah mau Victor apa ora gocelan tangan iki? lu kan sawangen. 1 2 3. Loh. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delontun. Alah. Panggang gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lah ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah aku lho niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Sip. Luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan tok bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia niku Ya. jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Ojo ngenyek lho, Victory adik tingkatku. Lah. Berarti mau gimana pun tetep unggul aku. Les mboten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasok. Iso ora? Yo ora tau ngukur aku. Goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki sapa? Lho, mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Nah. Ayo. Iso apa ora? Lah satu pohon iki pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Aku medun aku. Lho. Ora leh nesu. nesu to ya. Sabar. Lah kok nggur iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Weh. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Ditokne. Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini aku ya ngono. Oh iya. Dalam akhir-akhir ini kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus. nggih. Dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom Baskom agek siji. Ayo. Oh. Baskom. Alah, baskom Kok agek kemen siji. to? Alah. Mangkok. Mangkok. Tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Amung siji tok nek aku lha mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah, aku itok paling. Ji. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus Wajan. wajan N ae. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Ora nesu ora oleh nesuin Allah maasobirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, lah iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. Wah. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pito, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok Njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyinggol blangkone. tanpa nyinggol blangkon. Oh yo ngono. Ayo. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter kowe. Alah, kowe kok malah Ora mlebu iso. jero blangkon. Malah dadi kuro lho dadi. Ora iso to? Jenengan napa saged? Iso. Carane. Carane nganggo kebatinan, Mas. Lho. Apa iya lho? Wah, Wis tak cekel. Bukaan. mosok to? Nyekel duit 5.000 tanpa Isi. nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Nah. Ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kowe? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Bu. Lho. Duit pironan kowe? Ini asli to, Mas. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret ya aku 5.000 kono ketan iki.
Kalami. Nek ngeten-ngeten iki nyun sewu lho Mas. Kalami bawa pisan. Nyun sewu lho nek ngeten-ngeten iki ngen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo. Mas. Oke, siap. Kilon. Duweke kilon. Kayak rosok apa Dang. Anakku sing cilik kelas TK iki TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge Mas. Cuh. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Tak sekolah anakmu mbok samani pira? 2 yuta Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh. Pira? 4 yuta. Boh. Nek rantek Jewer ndase. Kupinge. Bocah kene. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Lah kowe mau dhuwit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Deal. Yen kalah 200.000 gorene. Ya. Otok-otok kunine. Kodok. Ah. Suara. Ya kodok no. Ah. Wah, malah penak ngene teman. Nggih. Kandhani kok. Nek udan-udane ana swara, Kodok no. ada. 150. Duit karo kodhok milih. Kodok. Ah, ngene. Centong. Es. Jare entuk kodok entuk 50. Loh, lah iya to. Otok-otok. Jadi pertanyaan, jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Iya. Yen kalah 200.000 gorene. Ah. Heeh, otok-otok kunine. Kodok. Suara. Kodok. Teo-teo blung suara. Kodok. Duit karo kodhok milih. Kodhok. Ha iya Ah, gorene ngene. duwite 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah kok 200 gorene no. Anu Mas dhuwit kurang. Kok Mas. Ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Nggih. Anu enten bapake, Nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Oke, niki dijik ditengani. Selamat. Wingenane dhuwit materi ngene iki musuh dagelan bablas ya. Heeh. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Pripun? Sing Niki bawa gantian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Rasudi. Untuk kemajon. Oh, kowe ora ngerti spesiale wong untu monyong kok. Lah kok iso? Apa mencium ngene irung-irung keneke lambis mak. Wah. Alah genep sesasi yo krowok cangkeme. Lho. Apa? Apa weh? Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Yo. Pamintaku Ape. Elok jan. Elok. Nimasido hasik. Tok. Rasa. Ngetes kendang, Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, asik. Atuh. Aduh. Bocah iki bokonge ning ndi, Cak? Yo nang kene. Kegeden klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diarek. Kok jak Suaramu apik men lho. lho ya ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Makene. Ya kok kene to kok ya umume lho. Iya. Ape. Wong gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok. Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Di pangan garangan. Adi kira kintel ngono apa kok ya. Sok kintel. Lanjut. Go. Hing sarina sawengine Datan kinggang sarambut. Tene sapa? lamun
Adot caketing ati. Hati-hati mundur nek wong golek kodhok. Oh Mas Heru. Mas Heru. Golek kodhok. Yen cedhak tansah mulak Sida asetu. Mbok lambene iki biasa ngono lho. Kaya kloset. Ngece Modele dhewe-dhewe lho Tor. Pindho mimilan mie ayam. Aduh yo. Mintuna. Mintuna. Hayo Nimas barengan netepi wajib. Sida asebe praya Jaipon. Nganti kaya manuk kena pulo. Cinta iku dikapak-kapake manuk. Monggo dilanjut. Tresno iki aja nganti trucut. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng? Nika Dik niken sik. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu turung-turung kowe wis nesu. Neng kali nggawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Oh, kalau wes kok genuk ae. Saking penake kok yo. Macam genuk ae bal bekel. Dik niken. Dalam. Mau milih wong loro iki milih ndi? Ora milih kabeh. Apik. Malah sip. Awak. Malah sip itu. Padha jembuke. Lho. Jembuk apa jembuk? Jembuk iki padha mine, Mas. Oh, yo ora Iya, kok Mas. men. Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas